pisan-pisan mana ora? Delok orkes kenapa? Tapi rasa nyawer. Krungu rak sih dikandani ki? Krungu. Sing genah. Krungu. Jajal aku patah kok. Bengi entek piro nyawer ki? 15.000. Jujur. Ora jujur tak sogok cungonmu nganggo garan sapu. Ojo, Bu. Mulano jujur. 500.000. Api ora reti berase mundak duwe duit malahan nggo nyawer. Tak baleni ora? Ora, Bu. Awas nek dibaleni meneh. Tak goreng alas Kalimantan kowe. Lah kon apa, Bu, Pak Gorono? Tak pakai singo. Jeneng wong lanang kok mbangkok. Pak, tanyo. Kalau wis jam 09.00, liyane menungso padha ura kalau, golek kerja, tanyo, ning kene ki urip pirane ceritane gratis, ambekan bayar, ngentut bayar, ngising bayar, bedegelem yo bayar, kalau delok Pak Prabowo kalau delokan yo kerja, masa ora ndek bojo kalau kerja. Lah kowe iki pangkate opo? Kok iso sampe ora kerja, Turuwa wis Pak, turuwa. Engko tak godhokne banyu, ora usah tangi, engko tak seko. Turuwa, iki tak siap iki tuwa. Ben ada iler pisan ya, ora usah tangi kok gane mbubuti. Perkara Pak Prabowo, yo bene kono kerja terus tugas kono. Hey. Wow, you are so beautiful. Thank you. Hey, what's your name? Nafis? Nafisa. Okay. Hey, where you come from? Indonesia. Oh, good. Indonesia. Okay. Hey, you know Kelon? Yes, Kelon. Kelon. Nah, kayaknya kelon kok ora arti lho. Oh, seras gayu nak no. Wis bali, Pak. Ganti titipanku, Pak. Hah? Titipanku. Lah sama titip apa? Lantesan sih wis tak WA mau ki. Pak, aku titip sego padang siji. Aku urung mangan. Oh. Aku senang omah, Bu.